Ampun, Sugeng Dalu, Apri. Sugeng Dalu, Mbak Limbo Mak Ya Tangi. Allah, kae lu wis dinteni semono akeh kae. Sugeng Dalu, Kabupaten Tanah Laut. Lah. Lek piye di Allah karo sajak di kenas-kenas ke di feminim ke ngono lho. uwange kejaba ayu. Heeh. Babakan Subasita unggah apa meneh wong wedok rak ya kudu ditata. Sing wedok sapa? Brangasan. Wilujeng dalu assalamualaikum sedaya warga Tanah Laut. Oh, Jawane dinggo, agamane dinggo. Dasare ditunggoni Pak Bupati. Lah, kudune kula niku pekewuh lho. Lah piye? Pak Bupati rawuh setengah 10, heeh to. Heeh. Lah kok aku karo bekakas kok ngene kok teko jam 12 ki jane apa ora pekewuh aku jane kok mlebu kok isin-isinon niku lho Pak kula niku. Didelekke karo Mbah Sabar nang mburi kono aku gur wedi nek ngantek dirombong tukang parkir aku hiburan. Aku nih Mbah Sabar ki jane aku nggo bintang tamu apa arep dikersake dhewe. Bintang tamu kok dimbu dipep aku ngono untung aku kena prihatin nggih. Oh iya. Tur model kula kalih apri nek den padangan jane isin kok. Lah apa? Biasane Kulirnya kan petengan nek kula. Nek apapun itu nduk iso silaturahim wonten wilayah Tanah Laut. Wong silaturahmi menika manjang yuswa nyaketke rejeki. Ya, dasare iki lagi pisanan sowan mrene. Lah temen sepisan. Wicaksana nggih Mbah Sabar niku. Piye? Piye to? Ngerti kahanan. Ngerti kahanan piye? Nek wayah wengi banget lho. Nek metu sore nak ya kalah karo wedok asli to iki piye lho. Ah iya. Nek Tanah Laut ki maju pesat. Ya. Mergo ya pemimpinnya luar biasa, rakyat ya sengkut lema karya dan militan. Hujan, panas, lan sak pitu tetap berjuang untuk meraih kehidupan yang lebih baik lagi. Aplaus buat seluruh warga Tanah Laut. Jadi nek pengen sanso bakoh, maligine Tanah Laut kita pri, kudu petang perkara kudu diugemi. Apa wae? Petang perkara. Siji para pemuka agama kang iso ngedem suasana ora memperkeruh suasana satemah Tanah Laut dadi guyub rukun manunggal. Kaping pindho dongane wong fakir. Dadi wong ra duwe iki aja wedi mergo dongane iki malah ijabah wong teraniaya. Sing kaping 3. Nomor 3 dermawane wong sugih. Lho kaya para donatur menika ya swarga. Sponsor. Sing kaping 4. Angka 4 adile pemimpin. Ya insyaallah Tanah Laut sancang rembaka hanjayeng bawana. Ngene kok ya gerti nyang 3 yuta wong loro lho Pak. Mbak yo ngetok-etokke ngono lho kowe. Nek kok gone Mbah Sabar karo panitia oke aku jek tanda tanya karo Pak Mul kok. Ya ora. Duit kira perkara etungan ya nduk nyatane iso suwaneng kene. Iya ki sis kangen ya lek suasana ngene iki rak wis kewangen lho. Dalang-dalang hebat wis rawuh rene, dagelan-dagelan hebat wis rawuh rene. Ning anu iki mbok menawa Pak Bupati. Pak Bupati niku sebagai pencetus aturan sliramu iso suwan rene. Sababe nek nggon GBHN kira fakir miskin dan anak terlantar dipelihara oleh negara. Undang-undang dasar negara. Nek bengi iki dipelihara oleh Kabupaten Tanah Laut. Dipelihara ki maksudnya dianak. Lah, aja nalisir skor angger-angger. Ana golek rezeki sing bener kok nalisir golek rezeki sing ora bener. Dijupuk sisi baiknya. Sisi baiknya. Mergo nek ngekeki pangan anak bojo ki kanthi rezeki sing ora halal. Kuwi dadi bocah ya mrosal, nakal, mencoleng, wani karo wong tua. Ning nek sithik nek halal dadi bocah kang utama, saleh lan salehah. Ngono kuwi. Sithik kae halal. Dhewe dhisik po katutan ya. Lah ngopo? Kok dadi ngene. Ya ora katut. Sing jenenge banci sing lanang ki rak mimin. Nggih. Nek Apri ayune kaya ngene apa ya? Wedok to kuwi. Wedok rung dadi. Sing asli wedok niku malah kula lho. Aku kan jenenge anti ya dagelan munggah bengi. Maksudnya telat ngono kuwi aku isin. Tapi kan ngerti dhewe aku kan bar flek pri. Wong ngono ngaku wedok. Wong wedok nek kaya sapi. Lah ngapa? Nguyuhe ngadeg. Kok aprung bang. Oh, piye
Yayi tanah laut ki agamis berbudaya nih yang nasionalis. Ya kowe berarti kudu belajar agama. Nek toyan mbah kakung mbah putri ki lungguh, nek pipis ki lungguh. Lungguh Pak Nek Dalang. nggon urinoir ya lungguh. Nggih, nggih mboten nek kula ya ora lungguh Mas Tengku ndak. Gak aku. Apa mau hes? Ngomong apa dene? Hah? Kleng sirah. Kok mati cetake. Nyuwun duka Bapak Ulama, Bapak Ustaz, sedaya keman pemuka agama, Pak Bupati, timun wungkuk jaga imbuh saged sowan mriki. Inggih. Mrica kecut sak uni-unine ya, Nak. Ning ya kosek gandeng pertama kali sowan ki apike ya memperkenalkan diri. Sinasa para pamirsa wonten YouTube sampun asring mirsani ya perkenalan nggih. Yang kita kenal maka tak sayang piye. Ayo Pri. Kula riyen Ya nek wong pun mengertine Apri Mimin janjane jenenge iki piye sapa ngono lho. Oh, ngaten. Ngono. Jen derek pitepangan. Orang bilang tak kenal maka tak sayang. Nami kula Dek Princess Aprilia Sucipto Susuki. Lho apa rak dawa to asline jenenge. Terus ya sekop Princess bahasa Inggris. Nggih. Aprilia iki basa Spanyol. Spain. Terus Spain. Spain. Terus apa? Sucipto Sucipto basa Jawa. Jawa. Suzuki Jepang. Pen. Apa bapakmu papat ngono? Mboten to, mosok. Lah piye kuwi? Mosok rombongan. Apa eneng jenenge? Apa eneng tegese? Wonten werdinipun Ah. Princess Widodari. Aprilia menika wong wedok sing paling ayu dhewe laire wulan April. Nek yo ngene iki lair April ning mesti ngedene saka Januari nek. Kok adoh men. Januari, Terus Februari, Ya Maret, menyakitkan April. lho. Lajeng Sucipto. Sucipto jenenge anak bapakmu apa bojomu? Sanes. Lah kuwi apa? Sucipto menika susune lancip mergo ganjelan boto. Sik kuwi iki jerone iki coba-coba dites deh. Boto. Oh. Ngadep rono. Kersa pripun? Itu bedane karo Nesti piye ya kira-kira? Beda no. Coba, Nen. Beda ya ampun. Oh, ampun. Bedane niku titikan. Piye titikane? Ngen kula rak saged dipeme, ngene Mbak Esti pak iso dipeme. Ya aja to, Pri. Lah piye to? Nek nek nggone Mbak Esti dipepe dijemur ya gage-gage dipulung karo sing ngendang. Terus Lajeng Sucipto susune lancip mergo ganjelan boto. Ingkang Suzuki. setunggal Suzuki. Ah. Jarene susu jebul kaos kaki. walah jebul sumpelan kabeh to iki. Ngetene nyelikke wong pirang-pirang rek Mas. Kecilik sapa sing kecilik piye? Oh Mbah Sabarian pertama petok kan ngertine kula wedok. Terus digapake yo. Dipepet. Basan ngerti lanang ah biajine telanang. Mula nek nyawang wedok ki aja mung saka raine to. Terus ayu lair ya ayu batin. sing ayu batin ki piye to Lek? Ayu batin ki ya wedi karo Gusti Kang Karya Jagat kang nyipta jagat iki. Gemati karo bojo, ngejeni karo wong tuwa, srawung sosialisasi bermasyarakat ya becik nek kuwi ayu tata batin. Umpama rupane rapate ayu ning ngibadahi tekun lan sak piturute cahyane katon sumunar. Kulite ireng ning ora ketok janges ning bercahaya. Jais. Bercahaya. Nggih. Kan ana lho Bu wong cantik putih mulus disawang serem ning ya enten lho. Kelihatane buket maka sedekah sing paling murah meriah kan mung mesem guyu to tersenyum lho. Ayu nek kulate buket. Baleni buket piye? Tanggane wis do golek utangane wis dhisik. Ayo, Kuciwa sithik ning manis merak api. ayo perkenalan lho kowe ya anakku wis perkenalan. Iya, waduh. Bismillahirrahmanirrahim. Mau. Nderek tepang Pak Bupati Dalasan Warga Tanah Laut. Oh iya. Yai kathah mestani kula mantasaning Widyawati tetungguling waranggana mustikaning kenya tustusing presiden.
Mimin Saputri Ratu Angga inggih pringganing Tias Ari Gustanti Agni Pratista Arka Dewi Kuswardono. Jeneng sakmono kuwi iki ya ana werdine ora elek kowe iki. Urung-urung kok wis nesu lho iki. Kok ora nesu sih. Ora nesu lah bedane aku mbek Apri apa nek Apri kok galik-galik bareng aku kok dijeglengke ngono. Lho kuwi iki saking dawane. Mimin Saputri Ratu Angga inggih. Angga iki demit sing manggon ning banyu, ning pengairan. Dadi aku sinden ngira pantes tolak balak. Lho, dadi nek lakone Raja Mala mau jumbuh. Oh, dadi iki demite. Mboten kula nolak balak. Oh, nolak demit. Kok demite. Ratu ning demit. Kok ratu demit. Nolak balak, nolak Sungkerta. Ya. Nolak pepalang. Nolak virus. Lho. Terus Agni Pratista Arka Dewi Kuswardono. apa kuwi? Wardono. Wardono. Iki waria dodone ra ono. Lah kok kuwi enek. Kuwi ana apa kuwi? Aja engko nek nggo cilik tombo-tombo. Kuwi ana jenenge ora lek nek ndek Krak Sucipta. Nek ndekmu nek jenenge ra. Sugirah. Apa kuwi? Apa? Susune gilik ning marake bergairah. Apa? Mboten niki mung rerangkeng. Ora nduwe kok. Yo nek gairah. Nyun sewu nek rembug susu utawa payudara sak perangan wong ngarani kuwi saru. Ning gumantung terus pundi ah ada nenen bude. Paringi sawer ki lho. Iya. Lagune namanya Dek siapa? Ripki. Ripki. Lagunya apa sayang? Salim dulu sama Pak D, ayo. Pak D. Kok Pak D. Ajune kaya ngono kok Pak D. Nggih, Marnaka nggih. Dados putra sing soleh. Ya ampun, ya Allah. Amin aku ya Allah. Lah ya bener ta nek karo Pak D ngono rek ya bener. Ya ora kok iya. Lah ning KTP ra jenengmu Pak D Sukimin. Apa iki kok ampun iki ngercake lagu apa iki mana? Mbah, Yamet Kudasi ya. Wis, tukon Nek ora ya lagu toel-toel. Tukon babak tukon pilih laris. Ya iki jane Laris iki kene tok ora sakene. Iya, piye? layange iki ya akeh. Kathah. Terus iki anu Min, Apri. Menapa? Iki moto Kabupaten Tanah Laut. Nggih. Bagawi Bahimat Tanah Laut Kuat. Bekerja keras Tanah Laut kuat. Bekerja keras tanah laut Kuat. Nggih. bekerja bersama untuk tanah laut. Bekerja bersama untuk tanah laut. Bekerja bersama untuk tanah laut. Ya. Kowe ndongake Kabupaten Tanah Laut. Semoga Kabupaten Tanah Laut semakin jaya, wargane rukun, pemerintahannya tambah maju, dan Kabupaten Tanah Laut tidak kalah dengan kabupaten-kabupaten laut tanah lainnya. Jaya untuk Kabupaten Tanah Laut. Dongamu Lek? Aku. Heeh. Aku merengut dicokot kelaban. Apa Lek? Kabupaten Tanah Laut sansaya berkembang. Amin. Ngono ki jane ya piye ngono ya. Iki sing absen paguyuban-paguyuban. Kula ingkang absen ya Jas. Sing rawuh akeh banget. Cak urunge engko terus ngaturke beberapa Panglipur. layang nggih. Oke. Injih paguyuban ingkang sampun keparang rawuh saking Banjarmasin menika paguyuban Pakuwaja. Pakumpulan Tepuk tangan kagem Pakuwaja. Banjarmasin. Nggih. Lajeng paguyuban Rahmat Budaya. Rahmat Budaya iki Pak Haji Narto. Pak Narto. Nggih. Nggih. Paguyuban KWS Banjarmasin. Nggih. Ayo Lek. Lajeng pimpinan PT Amanah Anugrah Adi Mulya. Mulya. Pak Pardi sing rawuh. Pak Parti rawuh. saking Banjarbaru. So tanggal 11 kuwi ya ditanggap. Oh sih. Saking Banjarbaru, wow kabu banget. Paguyuban keluarga Papan Lesan Puri Banjarbaru. Nggih. Paguyuban Budaya Manunggal, paguyuban keluarga Sukowati Banjarbaru. Iki saka Sragen iki. Sragen.
keluarga Pertiwi, Nggih. keluarga Jogja, Nggih. nah, Keluarga Kulon Progo. Ngene Pak. ngene, Pak Bupati asline Kulon Progo. Nah, dari Pelehari. Pelehari, Paguyuban keluarga Mataraman. Ing Ayu Jakarta. keluarga Paguyuban keluarga Gunung, Gunung Kidul, Kidul. keluarga Sukawati, keluarga Mataraman lajeng keluarga Gajah Mungkur. Sembah nuwun sampun kepareng rawuh nyawiji ya. Di mana bumi dipijak, di situ langit dijunjung. Sinaosa saka ngendi-endi nek mapan ing tanah laut ya tetep ngrungkepi budaya tanah laut ning ora meninggalkan jati dirine dadi wong Jawa. Jadi bengi iki kan wayang kulit. Nggih. Besok malam ada wayang lagi, wayang Banjar. Wayang Banjar. Iya, kabeh diakomodir oleh Pak Bupati. Menyatu bersinergi Nggih. bareng-bareng Rembaka. Ya, Nggih. terus iki ya lagi nego. Pripun? Muga-muga tanggal 8 kita kembali sowan ke Banjarmasin di Gedung Bundar Sultan Suryansa, Kayu Tangi. Semoga kasembadan. Nggih. Apa? Pripun Mbak Sabar? Ya. Ajeng gentos sing dalang. Ya ampun. Loh, Mbah Sabar iki lho, juragan pentol nyatane iso sukses Terima ngrembaka, kasih. pantes Matur tinulat. nuwun. Wih. Iki lho sik diaturke sik. Alhamdulillah. Tuh wis akeh banget sawerane. Tuh. Nene. Kula nggih pun nangsal titipan lho niki kula. Kok derek kok ngene sapa, Jas? Pak, Mbah Ibu minta dipun kirimi lagu Caping Gunung yang nyanyi Pak Kok Desukimin. Pak Des kuwi jeng mimin ngono kok Pak Des. Lali aku. Senengane sing nulis Pak Des. Sak Pak dhewe kok natoni ati lho. Mimin Lah, lemah kok apa? ya ora? Jangkar mimin ku lemah apa-apa. Le saburane nganggo hidepe ket bar magrib kok. Pak Des. Sing Lagem. mimin apa mimin? Ya tak baleni Caping Gunung ingkang nyanyi Jeng Mimin. Lah, kok kewas. Ingkang kaping kalih langgam resepsi ingkang nyanyi Mbak Apri lho, Mbak. Aku Mbak. Mbak. Caping Gunung mimin. Iki jane ya becik nyat aku ki nek nggon nyanyi Caping Gunung power ya to. Ning kok ndak terus pesindian liyane terus kowe barang ora berkembang ora maju. Allah. Men ana regenerasi kabeh ayu mimin cantik mimin nyuara mimin kowe mbut gawe apa? Ngeles. Wis temen. Carane ngeles. Niku pripun, Pak? Sugeng Ambal Warsa kaping 56 Nggih. Kabupaten Tanah Laut mugi Nggih. sukses, Amin. kuat lan sejahtera. Amin. Nyuwun gending kijing miring saking Bapak Sukiman JS Kepala Desa Liang Anggan. Nih, Pak Sukiman ngersake. Iki mengko ya Pak Bupati tetep Kijing diaturi. miring. Nggih ngarten Munggah pripun? Klebu Pak Sekretaris Pak Bambang. Pak Bambang. Saiki minangkani pundutan siji dhisik. Pundutanipun saking Mbah Ibu Rien Wis nggih. iki keluarga besar Paguyuban Pandemen Langen Beksan Campursari Papan Lesanpuri Banjarbaru Sip. dan Campursari Budaya Manunggal Banjarbaru mengucapkan selamat hari jadi 56 Tanah Laut. Mugi ayem tentrem gemah ripah loh jinawi nyuwun Amin. tembang podang kuning lesung jumenglung lumbung desa matur nuwun Pak Purwoko Petruk Bu Eni Ratna Ambarwati. Apike podang kuning sik. Podang Podang kuning. Nggo lesung jumenglung. Heeh. Lan sak Sik. pitune. Yo, podang kuning bawani sik. Oke. Iya, yo. Karo Pak Dalang main ngetus keringet sik ya beli ket mau. Sumuk iki ket mau iki. Wis kon perang sik. Iya. Iki engko bawane tetep wong loro lho. Ya wong loro no sinden loro kok nyuara siji. Lapor mangsamu aku ger nggo pajangan ngono kok. Natyan wujud temong peksi Jian suarane apik tur ya wedok. Ya. Iki kan mau Bapak Ketua Panitia kan saka
Dinas Pendidikan kan Heeh. ora piyai Jawa. Dadi nek artine ramudeng ya tak Oh, terjemahke. kowe sing Piye, penerjemah. Meskipun hanya seekor burung. Narjan wujude mung peksi, meskipun hanya Seekor manuk burung. Oh, iya. Heeh. Telakmu ki apa ana pire to, Bri kok? Kowe ngono kuwi Lah, podahe piye, Nak? ngece kanca sistem sing hebat kok ngomik wis. Maksudmu Iki jenenge apa? kontrol miking ngono lho. Hari, Pak Hari. Kar tengah meter kok suarane jek giantas. Tilas kondektur ya kowe iki. Yo, mimin genti, mimin Sopire genti. kowe ngono kok. Halo manis. Oh. Iya. Wis kaya Hesti to suaraku. Aku mau Hesti nyindan ku artake wangi-wangi ngono. Ya bener diwangi ibu luar biasa terus Putu Mini. Putu Mini karo sindan-sindan loro Mbak Puji karo Mbak Asih. Mbak Ning kan Asih. jiwa berkesenianku kak ra iso nampa nek aku ra iso ngemang. Tutukno sik kok le dadak. Wong ki nek kakean omongane dhuwur ya wis ngono kuwi. Kowe kuwi wis bar kuwi. Wis kuwi mau wis. Oh, Kuwi mau wis alus Oh, ya. manis. oh iya. Gene do tengen. Tur mraati. Ngono. Sing tenanan dirungokke. Ya tenanan wong sindan bako adoh-adoh saka Klaten, Jawa gorene kok gorene le kok mung lah. adol rupa tok. Lah Kene iya. piyai kene cantik-cantik berhijab kabeh. Wis kek muni kok. Sing tenanan. No, no, no. Ha. Iya lho kowe iki. Kok bro patenon aku saiki wong. Banci kok galake rem lho kowe iki. Tintinganipun Kang Mas. Ayah kok ngono lho. Kula pun suwe ra digrayang lho niki. Grambyang kok. Oh, digrambyang kok digrayang. Grambiangan. Grambyang kok grayang yo. Halo, nano. Halo manis tor Nah, sing apa? Iki sing nggon part angel iki kowe mesti esoh iki. Heeh, lah iki sing nggon pas angel iki. Tur dhuwur ngelik iku ngelik. Lah, nek nafase bawa kok ngelik to lek. nafase ora landung nek. Cek min nganggo swara lanang ae, swara lanang ae. Suara lanang. Suara lanang. Teknike piye teknike nek suara lanang? Bergagah. Lo, piye? Kok ngarep ae, kok ngarep. Nano. Wasuwe nggon kula lono. Oh alah Sukimin, Sukimin. Oh alah dadi nek nyuara lanang ki kudu bergagah ngono to Bergagah. Lek. Oh, ndak ana sing kerusuhi, Bri. Mbok tinggal ngomong apa digecek ngono lho. Yo pungsi rakitan sak kutil ki yo pungsi kok. Digecek kira ra ngene paringi Gusti Allah arep diwahi. Saiki Gusti Allah arep dineka-neka mbok wis apa adanya. Iya. Prakteke kowe iso ora, swara lanang swara wedok. Suara lanang iki. Rasa sok cantik. Piye nek suara lanang mau? Begagah nut panut. Oh iya. Ngene ya. Yo. Golek. Iya, Lek. Iya. Dadak. Begagah. Yo umume wae kaget yo kaget. Nek njoto gede tenan kok. Ora yo didik marang Sing gede apaan? Swanten. Oh suarane. Iya, iya. Golek ISIS kae. Ayo.
Apa kalau sing wewe dititipke Hesti ngono ya men ngono ya. Si podang kuning. Tuaslim nganggo blas on mangar-mangar bol kowe iki lanang to. Cara wedok genti pri. Aku biasa kok wonge pri. Iba bunga Lanang. tiku Wedok. Nyanding bisa Lanang. dati anak wedok meteng masalah wong swara kok lanang wedok dicampur kira ya Lagi ning ibadah didewek. Lah, ngaji syukur didewek lah, kok weh. malah kon kumpul. Maksudnya piye kuwi? tambah Nggih. podang kuning Podang kuning. Mangga. Yuk. iso awan ning omah wis ora krasan keluyuran anggolek sing tak sayang mubeng-mubeng miteran ganggu goleki ora krasa esuk awan ganti wengi nyanding slirane Ora gampang atiku kekiwang liyan yen si podyan andutut ati kepranan ora manut atiku san saya laksranani sun pikakulut dengan
dipun luar pinakani. biasa. Kodang kuning. Kodang menika. kuning. Terus iki mau pundutan kijing miring mau saka Pak Sukiman Kepala Desa Lianganggang. Iki mau sapa nggih? Sekedap Pak Kapten Bianto nggih menika nderek ngaturaken sugeng ambal warsa mugi ayem tentrem Kabupaten Tanah Laut. Amin. Sembah nuwun saking Kapten Bianto Taman Harapan Baru Klaster Nirwana Bekasi kijing miring ugi dipun kersakaken Pak Sukiman JS Kepala Desa Lianganggal. Cek kijing miringe ngejak Mbak Puji Pak ya. Oh nggih. Ning iki engko bar kijing miring ngapike ngaturi Pak Bupati nggih Lur nggih. Nggih. Cocok nggih? Cocok. Oke, begitu kijing miring sik karo Mbak Puji po karo sapa? Hah? Mbak Puji ya? Cocok Mbak Puji. Yo. Monggo Mbak Puji. Oke. Ngaturaken pamundutanipun kuburan jemblong. Kok kuburan jemblong? Lah kijinge miring ki rak kuburane jemblong. Iki sawerane wis pirang-pirang nggih, Apri Mimin. Alhamdulillah. Nggo mulih keneng nggo jajan meneh. Lemu teko wingi ta? Nggih. Kan jane wis tuku tiket tadi. Nggih. Mergo tikete mundur sore dadi maju sedina wingi. Iki kelangan job sing kek ngilang, ora apa-apa, santai wae. Nang kene engko dijoli akeh. Kula nyun 200 mawon kula nggih suntik kabeh, Pak. Anggo nyepaki sapa? Jenenge wong ayu ki nek ngantek imane ngantek ra kuat, arep aku bertahan ora ya kemampuan seorang wanita kan ya powere kalah karo Piyai Kakung to, Pri. Nek ngantek dia ning dalan ana rubeda lho, mestake. Terus kabeh ngono. Nggih ngoten. Wong wedok kok kala menjinge metong. Wong wedok iki kok Mbak Puji niki lho, iki wedok tenan. Nggih, asli. Wedok tenan apa ora ya, Lek? Ya Asli Mbak Oh, ya, kula. Asli. Asli. Nggih asli. Wedok. Wedok. Wedok kok wedok. Asaku. Kijing miring, Mbak. Ya Inggih. Kris. Rada sigra era apa Kris? Ya. Rada gumiak, Mas. Ya, Mbah Pirmo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kijing miring sowan wonten tanah laut monggo Mbak Puji. Ayo Mas. Kijing miring. Yo Mas yo. Kijing miring. Adem-adem kemulan ngapri. Timbang adem-adem luwung do ngaji yo Mas yo Mas yo. Kijing miring yo Mas yo. Kijing miring. Lara mesti sampirne. Mae cerah orang ngampir. Yo Mas yo. Kijing miring yo Mas yo. Kijing miring. Prenyo wulang tiling cipi. Nadyan awurung wis nyicipi. Yo Mas yo. Kijing miring yo Mas yo. Kijing miring. Mas dan Mas aku ning ulon. Liwat ngendian ora kelakon. Yo Mas yo. Kijing miring yo Mas yo. Kijing miring. Larake sampene. Mae cerah orang ngampirne. Mas. Kijing miring yo Mas yo. Kijing miring jalalillah. Iki mau arep kon joget piye ta sirek? Yo. Ayo. Yuk. Tarian Mbak Puji. Tarian. Nggih. Napa ya iki ya? Khusus kangge Kabupaten Tanah Laut. Apa ya sih? Aku sik pepiye? Nah, nggih jenengan sih. Aku golek ban sih.
burung merpati mabur neng Solo Pak Bupati Dirgayusa ya Mas izin miring Mas izin miring salalila Ya. Mangan welut. Iwak cucut reganing limo tanah laut tansah ngrembaka ya Mas ya kijing miring ya Mas ya kijing miring aja lali apri genti bagiane Apri genti. yo Mbak uculan nih nyanyi Mbak Kok uculan iki lho. kulino dolan dhewe niku lho oh Ya ora ora. rasane ucul dhewe Ana lemut mangan sukun warga tanah laut guyub rukun ya Mas ya kijing miring ya Mas ya kijing miring larang desa merah limae marang ngambil sampun menika wau Nggih. kijing miring Pak Mul Terima kasih Iya, nuwun, Mbak Mbak Putri. Putri. Wah iki pokoknya nek neng Kalimantan Selatan